Nganci umur 803 Renggaleh sakit binastan kabupaten ingkang panjang kawawas saking lampah jentreni pung sejarah hilir kumantosing swasoro terus lemampah ngantos sak mangke menawi kapipi saking pupuk serat kolotido angkitanipun Raden Ngabei Ronggo Warsito ya meniko menangi jamane dan ewuk oyo ing pambudi melu edan ora tahan yentan melu anglakoni ora keduman milik kaliren wekasanipun dilalah kersane ngalah bekjo bekjane sing lali luwe bekjo kang eling lan waspada. Kasani pun Trenggalek tansaya kuncara minangka negari ingkang adil makmur kemari panglojinawi tertata-tata turaharjo subur kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku mugia Trenggalek tetep kuncara awit wektu lebetipun baraya agung lan nara praja lestari pinayungan kaluhuran.